Eh, jam. Awak rasane keju kabeh. Koyok ya keju nang sawi ora olahraga. Polahe umi jan ra karo-karuan. Sing ning isor, sing ning dhuwur, samping kanan, kiri, belakang. Jan. Kaya cacing lho, jan. Ngene iki jarene penak dadi wong lanang nang omah. Nek wong nang omah yo kon golek kayu, golek apa. Waduh. Gitu ki. Wah. Nyantol iki. Oh, alah Gusti nyuwun ngapura. Wah, Gusti terus piye to ki? Waduh. Banget nih. Ngene kok omah diseneni ambek wong wedok. Alah. Wah, iya. Lah bakal kasih kaji ke lho. Gedene dan sak prenyi. Wah, iya. Wani yang pertama iki. Weh. Apa sih? Nanti weh. Balik, mari golek kayu ki lho. Pas. Arene dhisik. Enak apa? Wes to, Jang. Wah, iya. Ji, lah apa kuwi? Apa to, Mek? Lah kuwi roh tak bongkoki pisan. Apa? Kuwi lah. Lah kok ngene? Hah? Malah bukaji njaluk. Dadi kok malah kaya ngene iki. Alah, kok lak lemes dhewe. Wis njaluk kok ngono sih. Wah, lah kok kaya ngene. Alah, mbok wis. Oh, alah yo. Olahraga pisane kaya ngene iki lho yo. Mengko arep turu tak slowenti lho mengko. Ayo turu. Nah. Kondi to wek jane wek awan-awan ini ki wek. Alah jiji. Kuwi lho wong wedok. Wong nek omah anak gleye. Biak-biak kon golek kayu. Pak golek kayu. Heeh. Iya. Lah apa gasmu ning omah entek kok kon Alah kayu. jiji. Nganggur anak gawean alam ngene. Gas-gas yo entek. Walah ngono to. Ji, wah, Jan, ra nyebut belas awan-awan kuwi lho. Gentalomu kuwi lho. Kok jenyat ae. Lah kowe lak yo ngerti dhewe to wek. Wong yo pirang-pirang minggu iki umi lunga. Aku ora nek sing ngeloni, ora nek sing baturi. Ah, gitamu ngene iki yo uline yo perlu ditap. Lah awakmu ra iso mandiri to, Ji? Piye to? Mandiri piye maksudmu? Lah nek mburi lho, enek sabun dikai banyu. Lah kowe iki ketapulimu kena to, Ji? Cek to. Wah, bathukmu sempal kuwi. Wong sing ndek bojo kok kon ngono kuwi, yo gak asik no. Aku lho biasa Ji ngono kuwi. Rasane lho padha ae. Wah, aja layak. Pas awakmu nunut ning mburi kae lho, sabunku bolong kabeh. Lah kono tibake mbek gawe to. Heeh, Ji. Pas kowe ngene. Abi, ayo naik Bi, Abi. Piye? Jalone? Beh. Jan, sampean iki lho Mi, jan medhot ne boyokku. Wis polane ra karu-karuan ngono lho kok njaluk neh to. Ya. Bi, ayo. Wah, kok ya ayo to ya? Gak ngerti to. Anak cuma iki lho. Ya Allah, anak Pak Cowok. Endang salin. Iya, Bi. Ji, kok ora enek banyu-banyu apa piye to, Ji? Wong yo mari golek kayu ngowelak e. Piye to kowe iki? Kok njaluk banyu? Keranku ki mati.
Ya ngeleko itu kuwi. Bi, piye progres awake dhewe iki? Kok renek pemasukan dana belas iki piye, Bi? Piye? Cek ta melu gua. Piye, Bi? Wah, ya selama sampean tinggal lunga iki lho. Wong-wong iki jan ora nek sing ngasuk belas. Lah nek omah iki lho sak kono suwene iki lho berarti ngapo wae. Kok renek pemasukan belas iki lho, Bi? Terus ngene iki piye njajali to? Lah aku dhewe iki ya ngongkon cuwek nagih tapi ya ora berhasil Lah malah. sampean kok ngomong cuwek iki lah terus piye hitungane iki wong-wong iki? Aku lek tau iki jedot ngomong sampean ngene iki. Ya wis. Nek dhuwit mlebu, Ya anu ae mi. Tagihana dhewe. ya terno lek no ayo Bi yo. Terno. Dan anu ae terne cuwek iki lho. Pak Cowok iki nggih janjian aku ngono ceritane. Wis ta, ya ora ngono. Cuwek iki kan yo sebagai pengawal ngono lho mi. Sanggup Pak Cowok? Sing penting hitungi lho Bu Haji. Beres lek karo aku iki. Aja padakne karo Pak Kaji, karo Bu Kaji beres. Pokoke iki engko nyame bonak dhek kudu oleh iki engko wae. Pokoke yo wek yo, nomor 1 kudu oleh mebono iki engko. Yo wek yo. Monggo berangkat. Coba emang nanti tuh suwi mending ini ngenteni wis panas andang-andang. Jan masak ala aku jenenge. Masak ala aku wek jane lo ket mang nyandi. Salin ket mang ora barbar. Ancene klambine digoleki yo ora enek lho Bu. Ayo, wis sing iki selak panas barang kok. Bagi sing keker ngono lho. Keker piye Sing neh? ketok gagah ngono lho, Wak. Ya wis. Pendamping kok ora iso gagah. Kok ngono. Iyalah. Ana sing yo. Kok koyo ngene lho ya. Apa nerokone bocor kuwi ya? Bono barang lho. Ning ndi ngono. Mau yo ora gabet duit kok. Mosok yo ngluyur ae. Kok ngluyur ae, mulai utange oke. Gaji. Apa neh to, Wak? Apa neh? Budi Bono. Endi wong pemean ngono lho. Matamu beramal apa bisa kaya? Kamu piye to, Pak? Aku ki bosmu kok malah aku sama mata-matane butuh bayaran apa ora? Butuh. Kok iso endi ya jali mak dibono endi? Budi Bono. Wong pemean ngono kok motoku ora kok tak ketok to yo. Lah kelo sikile ketok lho Gaji. Nek akan mbok dibono ya jal teluken. Kelo Gaji. Rah matane blawur kok. Ngono neh, kok bolen-baleni terus. Aku ki bosmu, kok penggawe mata-matane ae ora butuh bayaran opo piye? Butuh. Nek celuken kono saiki, nek akan mbok dibono, teluken. Budi Bono. Sopo kae delok-delok kae. Di Bono wayahe. Gayane ndrek. Gaji. Asah guyang-guyu. Piye iki? Jenengan tasih urip to, Bu? Lah. Piro sing jenengan kena stroke. Sapa sing ngomong? Aku bojomu kae tenanan apa? Dine ra gelem nyaur utang, nyedakne aku stroke padine. Utang Ayo totalanmu, pirang sasi ra mok story iki piye iki? Jantung tempo wisan. utang kula pinten? Kurangnya 5,5 juta sih an. Karo bono atau dicicil pendak sasi. Piye iki bungane ra dipikir. Terus piye iki petunge arep dhewe iki? Sabar Bu, sabar. Jenengan iku kaji lho Bu. Aja nesu-nesu ngono kuwi. Jenengan nek nesu-nesu ngono kuwi, Mas aku koyo demit Bu. Engko suwi-suwi tak wacane surat Yasin lho. Ben utangku iso lunas. Sabar. Pirang sasi lek ku sabar karo awakmu. Wes rasa kakek ngomong dan dibayar kene. Bak utange iki lho wis arep nunggak pirang-pirang sasi. Sampai bukune meh ledeh iki lho. Dan dibayar aja omong ae. Iya Bu Kaji, tak cukupne sak duwite. Wis ndangget.
Duit apa ki sing bayar ki? Wis ora ana apa-apa ya. Ana apa-apa. Kin amplop iki. Kok ya kosong ini? Disani apa terusan dibayarin? Oh iya. Jadi celengan ya aku. Sekapa apa sih ke? Dipanggil orang. Emang kok suwi meneh nyambi lho wek jajali to kok dhuwit ngene suwi. Jajal enceng rek. Alah ngono kuwi. Kok dibonoe ngono kuwi. Lah nyangkang lho angel. Gaji. Gaji. Oh nggih, nggih. Niki angsuran kula. Matur suwun ya, Dik. Nggih ulan-ulan ngarep lancar nah ya. Ayo, Wek. Aduh, matane Mas cowok iki yo an peh. Piye iki debono iki? Pirangane sasi ora bayar lho. Kok iso mek dikeki 2000 adape ora duwe iki jare piye iki? Kono atas sono, Wek. Atas sono. Iya, iya, Yo iki iya. duwe gonen. Jaluke nang kono. Repot neh. Wis ndak budal lho. Kok dibono? Apa? Cek duit 2000 lho. Cek dicengi apa lho? Ayo iki. Gelem ra gelem ya kuwi. Kok ngocok ae. Piye iki? Ngomong ya kuwi ra kuwi. Wis ono ngaji kono. Wah, Janus. Kajeng. Piye, Pak? Ora sanggup aku. Nah, kajeng dhewe. Piye iki? Bode? Bode kono? Piye iki? Kok ngene iki mek 2000 piye? Aku ya kuwi, Bu. Gelem ra gelem ya kuwi. Aku wis ra disinggal liyo, Bu Kaji. Piye terusan iki? Eneke apa sing enek nang omahmu njajal nggih ngijoli dhuwit 2000 iki lho 5 sasi ora setoran. Aku kira ndek apa-apa, Bu. Kowe kira rada ngali tak goyang ki lho anake ompreng lho. Yo. Lho, iya to. Aku neh to sing kenek.